tahun 2019 Gusti menika berhasil merekonstruksi busana-busana menika didanai Kementerian Pendidikan dan Kebudayaan melalui Dirjen Kebudayaan. Salah satu galipun ingkang badhe pun praktekaken menika ingkang paling asing piyambak dodotan kagem bupati sak pengandap menika sampun awis-awis pun ageng menawi ngumbar punca sampai punca bilih rikala jaman KPK 11 dan 13 para pangeran para gusti tasih sok ngagem menawi menika sampun blas boten wonten ingkang agem. Lah menika pun miwiti kemawon monggo dodotanipun wonten ngajeng kemawon. Nggih. Nggih, wonten tengah. Menika ingkang celana menika wonten kraton pun maksani wonten celana namung lancingan. Lancingan peta menika kagem pangkat Bupati Anom Sapengandap. Bupati Anom Raden Tumenggung Panewu Mantri Lurah Jajan. Menika nawi lancingan peta utawi dringin. Menawi boten wonten-wonten, mboten wonten dringin nggih wonten peta. Menawi lancingan cindhi menika kagem Bupati Sepuh menika kedah mawi tumpal. Menawi boten mawi tumpal, menawi sorot menika khusus kagem para pangeran. Lah monggo menika badhe pun jere rumiyin kampung. Kampung menika menawi menapa wonten blumbanganipun. Blumbangan menika ingkang wonten tengah. Menika kadah mawi blenggen. Blenggen menika napa rumbai-rumbai pojok menika. Nah, menika pun wasani blenggen. Menawi kampung boten mawi blumbangan, boten mesti wonten blenggenipun. Menika. Sampun tata cara ingkang sepisan ngagemaken kampus juga dipun wiru ngincong. Dipun wiru ngincong. Menika setengahipun wiyar kampung. Menika badhepun kagem kepuh. Kepuh menika kados dene kunca namung naik kunca menika panjang lembret dumugi ngadhap. Naik kepuh menika namung mboten andhap-andhap saged radi inggil. Dados mboten dumugi wonten ing menapa menika siti ngaten. Kepuh dipun ubetaken wonten inggil. Lajeng menika nata badhenipun kagem paning setan lebet. Nata badhenipun kagem paning setan lebet. Menika anggenipun nyinau dodot menika kula kaliyan Mas Wardono pinten-pinten wulan jinglengian menapa manetuin dodot wonten Radio Pustaka menika. Menika tasih petah tasih asli jamanipun Kanjeng Gusti Pangeran Haryo Hadiwijaya Mahasiswa. Nah menika badhenipun kagem samparan menika dipun ubetaken kaping kalih ngantos setengahipun wiyar kampuh utawi dodot. Ngantos setengahipun wiyar kampuh. Kalau wau damel epuh, lajeng damel pangestan lebet, lajeng dipun ubetaken. Lah menika dipun tangsuli supados menapa? Mangke badhenipun damel cincingan menika saged lumebet semompit boten udan ngaten. Temenipun menawi kampungan wonten kraton jaman rumiyin menika pranyata para abdi sinaosa namung pangkat lurah kemawon kedah kagungan batur menawi menapa ngagem piyambakaken nggih mboten saged kok. Wiyaripun kampung menika kalih sinjang lajeng panjangipun menika sekawan sinjang kok menika. Dados watane 12 meter setengah. Menika. Nggih. Nah, kampungan menika Bapak Ibu rumiyin dipun agem wonten ing tata cara dinten ageng. Menapa tata cara dinten ageng menika wonten sekawan. Setunggal grebeg poso, kaping kalih grebeg besar, kaping 3 grebeg mulut lan tingalan jumenengan. Menika rumiyin tata caranipun mesti kampuhan. Lah, khusus menika nggih grebeg sawal grebeg besar menika kan grebeg paling ageng piyambak wonten kraton. Sedaya Bupati Nayaka 8 Yami Lebet Bupati Monconangani
sedaya sibuk wonten kraton pramila song-song menika rumiyin kacariyos wiwit saking sakjawining Belandang menika sampun menapa nggih gebiar kathahipun awit para bupati menika mlebet Belandang sampun para abdi dalem sampun paring song-songan. Song-song sampun dipun tilar wonten Belandang menika. Dipun tilar wonten Belandang ngantos dumugi Pasar Gedhe ngajengipun loji paresidenan menika ingkang sakmenika dados bali kota menika rumiyin pun wastani loji paresidenan. Menika damel cincingan nggih. Nah, cincingan menika wonten ing kanan sampun dados lancingan menika kedah ketinggal. Lancingan kanan menika kedah ketinggal. Menika menawi kampuhan kaku menika wonten gangsal dene kampuhan putri utawi dodotan putri menika ingkang mawi dodot ageng menika namung dodot ageng putri ngembal puncak menika agemipun para gusti para putri-putri dalem rikala dinten ageng menawi namung abdi dalem Nyai Mas Tumenggung menika dodotan kedederan lajeng wonten dodotan kelembrehan menika kagem ampil-ampil dalem rikala ampil-ampil garebeg ampil-ampil bedhaya tinggalan jenengan menika lajeng wonten dodotan Gendala Giring menika kagem Sentana Dalem Estri menika rumiyin panjenenganipun para putri ndara-ndara lajeng abdi menika sowan kraton boten wonten ingkang kebayaan nggih nggih sedaya agemanipun nggih dodotan lah sak menika ndara-ndara kok awis-awis nggih ingkang kebayaan wis pundi kok boten ate kan mawi dodotan nggih dan dalu sampun boten nggih kebayang lebetipun dodot nek pas sowan padintenan yen yang dalem ageng kudu copot kebaya oh ngaten sih anu no ketentuanipun nggih Gusti nggih menika sampun Senin Kemis pisowanan Senin Kemis menika kedah dodotan nggih Ratu Pakubono wonten ngajeng Prabu Suyoso. Oh, nggih wonten dalemaken Prabu Suyoso. Nggih. Lah menika damel kareng kandhem ingkang pun wastani kareng kandhem menika. Senajan menika sanes dodotan gerbong kandhen Ageman Sinuwun namung wonten istilahipun kareng kandhem. Lah menika mangke dipun tata repel-repel sak-sak ngaten. Menika badhenipun mangke ketingal cincinganipun kaliyan tepenipun menika. Lajeng wonten malih istilah-istilahipun dodotan menika mangke pun wastani ageman basahan. Ageman basahan menika temenipun ageman keprabon. Jaman rumiyin pun wastani ageman basahan. Lah ageman keprabon menika menapa busana gedhe. Busana gedhe diagem sowan ing dinten gedhe. Rumiyin menawi pisowanan ageng kok mboten mawi dodot menika pun wastani mboten ngaosi dhateng kraton. Rumiyin rumuhunipun lah. Sak menika menawi badhe pun pisanaken dodotan. Lah kula menika kaliyan Gusti Wanda damel sak pengadeg dodotan menika sampun 11 yuta ya. Sak pengadegna sampun 11 yuta. Menika menawi jumbo kaliyan jaman rumiyin namung menawi jaman menika badhe pun sederhanaken nggih. Wong teknologi sampun menika wonten batik menika wonten teknologi sanesipun cantik dados saged menapa menekan biaya menika. Nah, menika sampun dados kandheng ajengan menika nggih. Saklajengipun menika damel paningsetan ngajeng menika dipun tata wiru namung nggih sekedar wiru biasa, boten dipun wiru kados dipun wiru sinjang. Menika mangke badhenipun dipun menapa ubetaken menika. Badhenipun dipun ubetaken. Nah, menika kedah sing saestu. Mangke boten kagem lekah kersanipun boten mlotrok nggih.
Nah, menika lajeng dipun tangsul. Dados dodotan wonten mlebet menika boten perlu mawi peniti, boten perlu mawi menapa jarum pentul, menika boten perlu. Sedaya namung menika tangsulan menika. Nah, menika saksampunipun menika dados panstan menika dados menika lajeng damel kepuhipun. Nah, nun sewu menika kersanipun pirsa menika kepuh menika mangke badhepun dipun suwelaken mlebet ingkang pun masakan kepuh menika. Menika mangke badhepun dipun suwelaken mlebet monggo Mas. Menika dipun suwelaken mlebet pun wastani kepuh ukel. Awit kepuhipun menika dipun ukelaken mlebet. Ngaten. Nah, kepuhipun dipun ukelaken mlebet menika pun wastani kepuh ukel. Sampun dados menika. Sampun dados kantun napa kemawon. Dodotanipun sampun dados lajeng saksampunipun dados dodotan menika mengagemaken ingkang pun wastani ukuk. Ukuk. Pun wastani ukuk. Ukuk menika ingkang kados efek menawi wonten busana Jawi. Biasa menika efek menawi wonten dodotan pun wastani ukuk. Lah kliwir-kliwir tiga menika pun wastani kluncer. Menika pun wastani kluncer. Menika pun wastani ukuk. Lajeng ingkang wonten tengah menika kados dene menika pun wastani cathok utawi totok utawi bathokan menika. Pun wastani totok cathok menika. Lah panatanipun kluncer menika setunggal wonten ngajeng, setunggal kalih wonten pinggih. Kalih wonten pinggih setunggal wonten ngajeng. Menika lah. Salajengipun menawi sampun ngagemaken menapa kluncer ukuk menika pun tata supados saenipun peningipun menika kemodo menika boten ketingal dan mlebet. Menika dapur ukuk. Saksampunipun mengagem kluncer saklajengipun matrapaken rasukan ingkang pun wastani sikepan ageng. Sikepan ageng menika benten kalian sikepan cekak. Menawi sikepan ageng menika menapa nggih? Mawi tutup ngajeng ingkang pun wastani lambe gajah. Mawi tutup ngajeng ingkang pun wastani lambe gajah. Rumpi. Menawi ngagem rumpi, menika mangke sikepan menika lebetipun ketingal nggih bandingan karo menika menika dipun ketingalaken. Namun menawi ageman boten mawi rompet, menika ateges boten mawi dukuh mugi. Boten mawi wedhuk, boten mawi wedhuk menawi dukuh wajib ngagem. Menawi wedhuk menika boten wajib. Menawi ngayahi dinas, ngayahi tugas menika wedhung menika perlu sanget kalebet abdi dalem estri nggih Gusti. Menika Nyai Mas Tumenggung mawi wedhung nggih. Oh nggih, pangkat lurah minggahna sampun mawi wedhung lajeng udhengipun abdi nggih. Menika. Lah, menika pun wastani panunggul kastuk cemeng. Dados panunggul wonten kraton menika wonten panunggul Kaligaran. Menika menawi rumiyin saking kesting Kaligaran utawi kastu Kaligaran sakmenika saged dipun substitusi mawi bulu. Lajeng wonten panunggul mata menika kagem para manten nggih, lajeng para pangeran, bupati sepuh menika mata petak, para pangeran menika mata biru. Lajeng menika kastuk tengen. Menika lah pun sewu nggih. Bikak rumiyin. Menika panunggul menika wonten inggil menika pun wastani nyaman. Menika pun wastani nyaman. Wonten kraton Solo menika rumiyin nyaman menika gaduhan. Gaduhan menika tegesipun ampilan pinjaman dari keraton ketika naik pangkat harus dikembalikan, ketika pensiun harus dikembalikan. Menika inventaris keraton lajeng nyaman menika rumiyin dumados saking jenih utawi emas. Inggilipun nyaman menika barlean. Menika. Lah
Kenging menapa kok nyaman menika perlu kok dados barang aduan. Awan nyaman menika simbol kedaulatan raja, seorang dodotan dateng keraton menawi boten mawi nyaman. Rumiyin menika dateng keraton dumugi Srimangan iki wonten abdi dalem Nyai Regol ingkang ngoreksi. Lah menawi kok enten nyamanipun wonten dalem menapa dalemipun tebih Purwodadi napa demak. Nggih gantos mawi ketol korek utawi cengkeh. Menika kedah menika. Nggih. Nah, patranipun mengagemaken penunggul utawi pulo menika mboten pareng pun sewu miring mekaten. Menika kados abdi nawas menika lepak. Kendhalipun manik mengajeng utawi lurus. Nah, ngaten. Terus sampun dados dodotanipun. Nggih. Cobi dipun anu menapa? Muter nggih. Nah, menika bagian pinggir nggih. Pinggiripun menika kala wau menika cincingan pinggir, menika kepuh, menika kloncer, menika lajeng duwungipun ingkang pun ageng kagem dodotan menika kedahipun duwung ladrang catu. Menika ketentuanipun wiwit sinun kaping 12. Rikala sinun kaping 9 dodotan menika ngagemipun duwung ladrang kacir. Kacir sepetaking utawi kacir bener menika wonten kalih. Lah ngagemaken duwung mestipun boten pareng-pareng menika, boten pareng ketinggal ngaten. Kedah wonten lebetipun kampuhan. Nah, mekaten sampun dados. Nggih. Cobi Mas mlampah saking mriku. Nggih. Katuran mirsani nggih menika. Gamelanipun sampun urutan nggih. Lah menika cekak ngaten kemawon sing penting ingkang baken panjenengan dalem sapa panjenengan sedaya menika pirsa. Menika ingkang pun mastani dodotan agem menapa abdi dalem pangkat Bupati Anen sak penandhap. Lah menawi Bupati Anen menika kedah mayu Blembangan. Sesebatan bupati menika sampun main Blembangan apa menawi kagem menapa lurah panewu mantri lurah Gajah menika mboten main Blembangan mboten main Blembangan menika patranipun menika mboten main medung nggih awit menika sikepan dipuntak tangkepaken ateges menika mboten ngayahi dawuh saking keraton namung sebo kemawon namung saking kemawon katen nggih sampun saklajengipun dodotan ngumbar puncak. Dodotan ngumbar puncak. Nah, menika ingkang pun pastani dodotan ngumbar puncak minangka ageng dalem Kanjeng Gusti Pangeran Adipati Anom saha pepatih dalem rikala hangayahi tugas wonten ing Masjid Agung pinuju ndhawuhaken gaib. Lah menika ingkang pun wastani ngumbar puncak menika pun wastani puncak. Menika kanjeng. Asale menika ingkang pun wastani puncak menika. Lah puncak menika pinggiripun biasanipun wonten yang menapa betakaken nggih menika pun wastani patah. Menika. Lah puncak menika dipun umbar rikala sampun sakjawabipun Sri Manganti. Dipun dawuhipun dawuhaken garebeg wonten Masjid Agung sakjawabipun Sri Manganti menika sampun dipun umbar, puncak dipun umbar, lajeng sasampunipun dumugi tengah-tengah alun-alun. Badhepipun Masjid Agung wonten dipun wastani Madilangi. Mengilen menika dipun songsongi lajeng boten mawi carela ucapanipun ukara mantra kaliyan donga dumugi Masjid Agung. Menika badhepipun dawuhaken garebeg. Lah dodotan menika mawi medung. Awit menapa? Panjenengan dalem Kanjeng Pangeran Adipati Anom utawi Pepatih dalem menika rikala ngayahi tugas menika kedah mawi medung. Pramila mlebetipun mawi bajingah utawi rompi. Rompine wonten keraton sebatanipun bajingah. Lajeng mawi wedung menawi pangeran menika wedungipun ageng semanten. Menika wedungipun Kanjeng Gusti Pangeran menika. Menika saestu menika ageng semanten menawi pangkatipun bupati tadi alit malih. Wedung putri nggih wonten malih benten-benten. Ngantos
lurah kemawon nggih. Rumiyin nggih, wonten wedung niki, wedung menika rumiyin nggih kalebet gaduhan. Wedung penunggul nyamat menika lajeng setunggal malih menapa nggih kesupenan. Menika wonten 3 gaduhan. Lajeng salajengipun dodotan sampir punca. Dodotan sampir punca. Dodotan sampir punca menika dodotanipun para pangeran. Nah, aturan jumeneng wonten mriki. Nggih. Lah menika pun mastani sampeyan punca kala wau dipun sampiraken. Teknikipun ngagem menapa dodot kampung menika sami kalian mbak punca, amung punca menika dipun sampiraken sak temenipun nglembret. Namung rehning menika para pangeran boten menang dinawuhan, dereng menang dinawuhan bilih menika nggih ngaten. Dipun sampiraken wonten dhuwung. Dipun sampiraken wonten dhuwung lajeng menapa cincingan menika kagem para pangeran Kanjeng Gusti Pangeran Haryo, lurah pangeran. Menika cincinganipun dumugi ngandhap sanget, ngantos dumugi lancingan sorot ngandhap menika. Menika para Kanjeng Gusti Pangeran. Menawi menapa para Gusti Pangeran menika utawa para mantu dalem, cincinganipun menika semanten. Ngantos dumugi nun sewu napa dengkul menika. Namun menawi ndara pangeran para wayah dalem, para pangeran Panji menika nggih namung dumugi nun semanten menika cincinganipun ngajeng. Dados cincingan menika samsaya mengandhap, samsaya inggil pepangkatanipun derajatipun menika tumrap dodotan ngumban sampeyan punca mekaten. Nggih, sampun. Menika nggih mawi wedung, ambok bilih wonten kraton nggih nembe ngayahi wajib para pangeran menika. Salajengipun dodotan tepuh sampir. Dodotan kepuh sampir menika agemanipun para sentana dalem tuwin bupati sepuh. Lah ingkang pun wastani abdi dalem riya inggil menika sedaya wonten kraton nggih menika sedaya ingkang sampun sesebatan Kanjeng menika rumiyin pun wastani abdi dalem riya inggil menika. Lah menika kedahipun menapa kampung menika sampun latar petak enten menika. Menika pun wastani latar petak. Menawi wonten kraton menika latar petak menika justru werninipun boten petak, utol. Latar utol menika ugi winastan latar petak. Ngaten. Nah, menika kedah dodotipun sampun menika awit pangkatipun sampun bupati sepuh saking inggil lajeng dodotan menika kedah mawi blumbangan kala wau. Kedah mawi blumbangan. Pun sewu ndur Mas aturan mutek nggih. Nah, menika ingkang pun wastani blumbangan menika. Nggih, pun sewu mutek malih. Nah, menika blumbanganipun lajeng rehning kala wau menika pun wastani kepuh sampir. Menawi kala wau menika kepuhipun dipun sukelaken dipun wastani kepuh uga, menawi sak menika pun sampiraken wonten dhuwung. Sewu. Nah, menika kepuh bentenipun kaliyan punca ora nglembret ngangkat. Nah, menika mboten nglembret namun pun sampiraken pun wastani kepuh sampir. Nah, pun wastani kepuh sampir menika kagem para putra sentana saha para bupati. Lalu ini bupati para wayah dalem Kanjeng Raden Mas Kumeng menika para wayah bodho dalem menika. Agemanipun ngaten menika. Lah nun sewu aturan madhep mengajeng. Lah menika taksih tetep mengagem dhuwung. Nah, mbok bilih menika nggih wonten kraton ngayahi wajib, ngayahi tugas mekaten. Monggo Mas. Nggih menika kala wau dodotan sekawan ingkang boten dipun tampilaken ing siang menika dodotanipun sinuwun. Awit dodotan sinuwun menika nggih tapih-tapih sewu mok badhe dipun wedalaken nggih kirang prayogi wong ageng dalem ingkang sinuwun. Bakenipun panjenengan dalem panjenengan sedaya menika pirsa nggih, pirsa menapa ingkang pun wastani dodotan menika. Nah menika kagem para pangeran, menika kagem bupati kaliyan bupati agen sapengandhap menika. Monggo menawi sok sinten ingkang badhe kersa mundhut gambar utawi badhe foto sesarengan saderengipun dipun pungkasi
Gusti Wandani monggo Gusti.